seddelek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKC Purwantara Tino Senen paing pitulikur Oktober tahun 2020. Gulaw Pento Yahya Derto Prowito ngajak kita bebarengan macasaka siji Petrus papat ayat rolas tekan sans Kanthi jej,nandang sangsara amarga nglakoni kabecian. Kawoca ayat 1516 lan songlas. Cici Petrus Papat ayat rolas tekan songolas Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jowo tahun sewu Sangangatus sangang puluh papat Ojo ono panunggalan musing nandang sangsoro mergo mateni wong utawa maling utawa nyampuri urusane wong lio Nanging yen enggonmu nandang sangsoro mau mergo soko enggonmu dadi wong Kristen. Kue ora ususah isin Malah aturna panwun marang Gusti Allah dene kowe diparengake nekseni asmane Sang Kristus. Merga saka kuwi, sing sapa nandhang sansara miturut kersane Allah, padha pasraho marang Kang paring urip kelawan tansah nglakoni kabecikan. Awet panjenengane salawase tansah netepi prasetyane. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa Sabtu pangandika lan ngistokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek kepareng gula cerita gula nate numpak motor mboncengake anak. Eh ana wong nganggo seragam ngipot ndisihi kula saka kiwa. Dalane rame. Nggih eh, namung gula sawang saka mburi anggone numpak pancen biayaan. Ing perapatan lampu bangju ngarepe kok rada suwe macet. Lan nalika bisa liwat, jebul motor sing biayaan mau dituntun sing numpaki. Sleboring arep pecah lan karo liwat kula bengoki. Lho, pembalap kok tiba delosoran. Wonge edok ethok ora krungu. Mestine isin. yen pancen isih duwe isin para sedherek menawa minta Allah diganjar cilaka sarta nandhang sangsara iku pancen ya sak pantesi sing ora pantes kuwi yen tuminta ala apa maneh dadek neka pitunan kanggo wong akeh banget lah kok malah kajen sugih lan iso kemaki amarga duwe kalungguhan lan duwe kuwasa Para wong liya sing ngerteni karo batin mbok menawa malah ngalokne Meno ana wong tumindak ala diganjar cilaka kuwi syukur rasakno mekaten nanging menawa ana sing tumindak bener wis ngati-ati tepa slira karo wong liya lah kok iya nemu cilaka lan nandhang sangsara iku dadekne sing ngerti melu priyatin ngelus Dodo, Rasul Paulus mituturi pasamuan Ojo nganti kagungane Gusti iku nandang sangsara amarga nglakoni penggawe Allah nanging menonandang sangsara amarga nglakonikabbecian iku malah tegese rahayu ngaturno panwun ana ing garsane Gusti amarga bisa melu nunggil ndeek Engga sansarane Gusti Yesus Kristus. Para sedherek kito sedaya sampun mangertosi unen-unen becik ketitik ala ketara. Saben wong bakal ngunduh, wohing penggaweane dhewe-dhewe. Sing nandur winih kabecikan uga bakal ngunduh, woh sing becik. Nanging sing nyebar biola uga bakal kacir. enggahanan sing ala bisa melunandang nandhang sangsara amarga ngestokake dawuh timbalane Gusti iku dadi telan karahayon tumrap kita amin tuntunan kanggo nyuraos miturut panjenengan menapa leres menawa dadi wong Kristen iku luweh-luweh kanggo pemuda-pemudi sing jomblo Marai angel gulek jodhu Lan apa angel gulek pacar sing padha-paha Kristen supaya mengko bisa dadijudhune iku klebu melunandang sangsara marga ndeek Gusti Yesus Monggo katuran nyura lan pantungo Duh Gusti, mugi para warganing pasamuan tansah babar tata urip kang nglakoni kabecikan. Dadi seksine Gusti landherek makarya lelati marang sesami. Mugi kawula tansah kasantosake lan katuntun nalika kedah nderek manggul salib lan nandhang sangsara amarga ngestokake dawuh timbalane Gusti. Wantening Gusti Yesus, kaulon tetungo. Amin. Poros derek, mekaten renungan patinan. Mugi Gusti, paring berkah demateng kita. Amin.